patrape Petruk, jelas patrape kantong bolong. Niku jenenge patrape setan. Nuwun sewu nek nganti sampean niku kira-kira kepengin bakal gawe goreh rungahe Petruk, nuwun sewu kepeksa aku ora wedi karo sampean. Anggepmu ki apa? Apa dikira aku wong jeleh getir di mati? Apa dikira aku ki mau wong mbing kanane? Ayo nyodot-dodol kan ngatiku. Nek ngono to kok. Heeh. Ayo sikat. Yo bagus-bagus kaya ampu-ampu kowe. Oh iya. Ayah. Ayah. Petruk kok sepalake. Arep ngopo? Can, yang sirahmu nglakon bongko legane atiku kowe ora kena le. Ayo, rene legane atiku. Bani pawaka si ing guna geni dahana trining rana kadya lina Agninala Budawa Puyika beka wuninga gukila muladalaka lan samar pamoring sukma sinukmaya winahya wing sepi sinimpen talanging kalabu pambukaning warana ana dongeng enthek-enthek
Sita munggul paten nono temunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja tindak kualat lahi ya bener kandamu lali sumber katilasan Paman Patih Haryo Sengguni ngados pundi kabaripun manggenipun suman dhateng Kakang Prabu Kresna ing Ndrawati angsal damel menapa mboten man semanten ugi kula paman putra paduka ing Tritana lan kula pun kartomarmogi nyadeng dawuh paman kula putra paduka ing Bonokling Adipati Jayadrata ugi nyadeng dawuh kula pun Bambang Swatama man Kurawa kabeh padha rungokno marang kandhaku iki. Ana lakon kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Nggone Kakang Durna praptoning madyaning Praja Ndrawati kang saperlu mboyongi marang Sinuwuning Ndrawati malah dadi perkara sing gedhe kok nggih. Sabab menapa man? Waktu dina iki Pandhawa kongkonan kelawan Petruk Kantong Bolong. Petruk Kantong Bolong suwaning Ndrawati ingkang nunggah sedya kelawan aku kelawan Kakang Durna. Padha-padha liar mboyong marang Sinuwun Prabu Kresna. Nanging nggih watake Kakang Durna semune ngremehke kelawan Petruk mula Petruk metu watine. Petruk rumangsa dina wani kelawan Kakang Durna. Iki mesti bakal dadi lakon sing gegirisi. Mula kang saka kuwi dawuh pengendikaning Kakang Durna Kurawa kabeh kinen mapake kridaning si Petruk Kantong Bolong. Merga Petruk ki mung bingkanane tur dasare Petruk ki mau ora duwe kadigdayan sing linuwih. Mula mijet suwe mijet wae nglantri nek mung arep mateni kelawan Petruk iki mestine bakal gampang. Mengki riyen man sampeyan aja nganti ngremehke marang Petruk Kantong Bolong. Petruk niku nek metu dayane wah malah medeni lho man. Merga Petruk niku wau anake Gandharwa Raja Subali ya Gandharwa Raja Supatra. Ah niku wong digya sekti mandraguna. Petruk niku mula jenenge Sura Gentila. Sura niku wali, Gentila niku ngedian. Nek kepepet Petruk wali ngedan kok man. Pun saniki ngeten mawon. Karepe sampean kon mateni Petruk, kula Kurawa kabeh tak budidaya ning nek eneng salahe nek eneng mengko ora bisa ngrangket Petruk ampun dadi dukane Paman Sengguni lho niki. Wis ta, perkara iki luwih gampang kok nggih. Swatama wonten pengandika ing dawuh Paman. Dina iki dawuhna marang para wadyabala kowe dadi lacuk teges aku ning cucuk. Aja nganti karo ndening gawe ya nggih Pramadapasuwanan Paman. Enjing bidal gumuruh saking jroning praja kong ingkang balakuswa habra busananira lir surya wadalira saking calanidi arsa madangi kakaduk mungup aneng sak pucak-pucuk ing wukir merbabak bang sumirat kena soroting surya budaling Pramadiyabala kaya sun pepeling titenono wong citra mangsa langgeng titenono wong citra mangsa langgeng
nano
jagat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga heram tumingaling pakuwana srine dendeng saengga praja umyung kang pradangga busekan kang perwadya bala ing Gong piye cira karepku mau rembugan ning Ndrawati ki mau jane tak anggap kabeh ki mau mung srana nggonku karo kowe ki mau bekti marang wong tuwa karepe ora tuwuh daretah antarane kowe kelawan aku lan para Sata Kurawa kang pinandikan dening Begawan Durna. Aku ora ngajab gelut lawan para Kurawa. Ning kowe kok semune nantang karo Begawan Durna. Apa kowe ora ngerti? Ning mburine Durna ki sapa? Wong Kurawa kemo senengane mbabi uta tumindake. Kurawa ki mung senengane tumindak sing sakarepe dhewe. Nek nganti kowe mati, aku mati, terus sing ngopeni anak bojone dhewe sapa? Kowe kena Gong nek kowe iki isih legan utawa ndek bojo wani karo Kurawa ora apa-apa. Ning Kurawa ngerti dhewe watake kaya ngapa. Kuruyukan senengane nek gelut. Lah nek nganti kowe mati aku mati terus piye? Terus kedadiane mengko kepiye? Mongko aku mung dikongkon dening Sinuwuning Amarta. Kowe ya dikongkon dening Sinuwuning Amarta. Mbok kabeh ki dirembug srana becik, ora sandadak nganggo padudon. Gunane apa wong padudon ki mau tanpa ana gunane apa-apa. Mula kowe iki karo aku nang kene iki mau, iki wis nyawa ki wis ning pucukan kene kok kowe kok. Lambemu terus kowe nggawa arit arep mbok plathoke Begawan Durna, ora sopan. Ning Praja Ndrawati ning kedaton Ndrawati kok semune kowe iki kok malah nyalahi aturan iki piye kowe iki? Kowe iki mbok yo nganggo kabeh iki dipitung sing nganti lembut, ora mung sakarepmu dhewe. Oh alah Gong ngerti yo kowe mung ning omah ora sah melu. Kowe iki tekan kene ya apa ora wurung kowe micek ngono lho. Kaya ngono lemu nantang Kurawa. Nek Kurawa wali kabeh terus kepiye? Aku bales kelas ora wali. Nek nganti Kurawa ngruyuk awake dhewe terus kepiye? Gong wong nganggo pikiran sing bening. Ora mung gugu karepmu dhewe. Nek aku kok mati terus bojoku piye? Mongko bojoku iki isih enom. Terus piye ra? Lek rabi urung suwe. Lho coba bayangno. Kowe kok terus kaya ngono kuwi mau Gong. Mbok kowe eling to lek kok piye Kurawa tekan kene iki mau kok piye kowe kuwi ya? Wes kowe le nyangkem. Wes kowe le kandha, Kowe kok ngantemi aku iki kakangmu lho. Kakang piye nek menurut sejarah sing saknyatane kowe ki mau adiku. Ngono. Mergo Bapak Semar ki mau dikongkon kelawan Sang Hyang Menang mudhun ning Madyapada, aku ora duwe kanca. Noleo Semar mburimu ning wayangan kang bebagongan. Ya aku iki. Terus tukul gareng, tukul dapurmu kuwi. Upama aku ngantemi dapurmu ki, aku ora kuwalat dos aku. Lah terus piye? Kowe ngerti harga diri ta? Harga diri. Cacing didak iso nglogat buntute menungso lumrah sing kaya kowe kaya aku kok diwirang-wirangke harga dirine didak-idak kok wong meneng wae iki karepmu ki piye kowe? Kowe nek ra wani karo Kurawa, minggato, tak urusane dhewe. Lah kowe engko nek mati ya ben kanggo rabuke negara. Aku dadi pahlawan. Mengko gangkul ngarep kono kuwi ditulisi Jalan Bagong. Lho ngono. Lah kok kowe wedi karo Kurawa sing mbok wedeni iki apane? Kowe iki anake Gandharwa Raja Supatra. Kowe dhisik cilikanmu ki glidis.
Dilanmu kurang ajar. Kowe iki mrawani wong 79. Lho. Karo bapakmu dititipke karo Bapak Semar. Kon glumentas sing kanthi apik, gandeng kowe wani karo Bapak Semar. Sing maune kowe bagus, irungmu diunter dadi semono dawane. Sing maune kowe bagus, terus tanganmu diolor-olor semono dawane. Ngono. Kowe wong ampuh, wong Digya Sekti Mandraguna jenenge Sura Gentila Sura ki wani Gendela ki Edian. Nek kebapan wani ngedan. Lah kok ora ngono Kurawa kok kowe wedi ki jane dapurmu mau piye? Ngono. Ha! Goblokmu ora. Terus penake turu nek penake. Mulih. Begae kok mulih yaene. Kurawa dipapake. Nek nganti aku kalah, aku sing belani kowe. Nek kaya kowe iki ra duwe leluhurmu. Ora duwe Gusti Allah kowe. Pati urip sing gawe pati urip kuwi ora kok tangane Kurawa ki ora ning Gusti Allah. Percaya karo luhurmu sing ngayomi marang kowe, goblokmu, bodohmu, utekmu kaya ngendi. Sok kowe. Ecrek kowe. Ya wis dipapake yo. Kowe ngresula ora? Lahir batin apa ora kowe? Lahir batin apa ora? Nek iya ngono iya, nek ora ya ora. Aku ngono kuwi kok. Aku sistemku tentara kok. Iya ya ora ya ora. Nek ora mojo melu aku kowe, Mas. Bar tanggal 24 aja melu aku kowe. Atne ngendi? Dadi papake ngono kok wedi lho. Padha kulangan ning kalem Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaget aku. Penake Petro inggih. Kurawa siap. Ampun temuti-pundi enten kula wis le ngati-ati lho nggih. Bumi goncang kancing langit kalap-kalap katon lir kinincang alis risang mawe gandrung ing Petro nun. Tak kira kowe nek mulih kula mboten badhe wangsul saking Praja Ndrawati menawi dereng mboyongi dhateng Sinuwuning Ndrawati. Kowe kukuh kang dadi karepmu, tangguh kang dadi tekadmu. Kowe ngerti apa ora sing mbok adepi iki sapa? Menika Ndorapati Sengkuni, iki Bambang Swatama. Iki kabeh dimadili para Kurawa ki ning mburiku kabeh. Nek nganti kowe ora gelem tak elikake,
kowe bakale dadi batang atang-atang. Mula iki mumpung eneng sangu nyoh iki tampan ana duit 150 kena kanggo ngebis. Piye, Gong? Ora apa-apa ditampa duwite ning sesuk ora usah nyoblos sengkuni ngono lho, Jro. Ngawur kuwi. Nuwun sewu, duit 150 niku nek kula wenehke bojo kula dum kalih Bagong cah loro 75 ora murunga mengke anak bojo kula mecicil. Mergo duit niku duit sing haram. Sampeyan nyogok kalih kula supaya kula lunga saka papan mriki. Niku sinas patrape Petruk, sinas patrape kantong bolong. Niku jenenge patrape setan. Nuwun sewu nek nganti sampean niku kira-kira kepengin bakal gawe goreh orongane Petruk. Nuwun sewu kepeksa aku ora wedi karo sampean. Anggepmu ki apa? Apa dikira aku wong jeleh getel di mati? Apa dikira aku ki mau wong bengkanane? Ayo nyodot dodol kan ngatiku. Rak ngono to kok. Heeh. Ayo sikat Gong, sikat jasmu kowe ora gelem minggat kowe. Minggat ra kowe. Aritmu kuwalik iki lho iki. Tak kira nek ngene iki mau. Swatama. Weteng kula ora pati penak le. Ono nek arep ngguwang kula ngisor ki rak eneng kalen to ki. Laburi semingkir paman wis. Kowe Bambang Swatama ngopo kowe? Kowe kemelinti Petruk wis suwe. Wis sombong wis suwe. Bondo ora duwe donya ora duwe kok ora disombongke iki wo. Ya ora Gong, mbah. Oh, dus iki. Wis ora sanggup ceng aku kowe. Ing kene marganing pati maju kula glundungi gepeng nyawamu kowe. Kula bangsa mirai sun prihatin Mas oh mijo awas Gong ayo Nyosirah antemen Mas nyocengel antemen Mas brutu pilihan mati kowe oh oh lo wah lo oh wah edian tenan ayo le maju le ya mati kowe yo yo ing kene marganing patimu kowe ya
Yo. Kesian mati ake kono sapa nek aku mati anggapmu ki apa kowe nyepeleke aku ki. Yo. Yo bagus-bagus kaya aku kowe. Oh iya. Ayah. Ayah. Petro mau sepeleke. Betul yo. Waduh yo mati aku. Wong kowe yo. Oh, hai. Oh, lo. Mongso dadak njaluk banyu kowe le. Ah. Oh. Ayo. Yo, rene kowe. Sik tenang, Tru. Aja ucul, Tru. Pancat gasmu kowe nek. Awas, Tru. Aja ucul, Tru. Tak melek sik. Buang kowe. Wah. Awas. Gong siap, Gong. Oke. Tak melek sik, Tru. Biar kowe. Goblok. Apa? Ora kena semonggo mirip. Bisa kapurba dening manungsa apa kang kater ganing atiku kowe parat Petro kantong bolong aja banggep aku mundur sejangkah saka pengarepanmu kowe priprakara munggo tumita hoyo amung termong lan koni
Taslim. Selamat. Iki. Pusakaku tinggalane bapak jenenge Kyai Singgol Modot. Ambyar legane ngatiku kowe. Swatama rene yo. Lho, kena gamanku Kyai Singgol Modot hancur-hancuran kowe. Ayo rene yo. Maju legane atiku modar kowe. Gilani apa? Kaya ngene bojoku seneng kok, Mas. Gilani apa? Arep ngopo legane atiku parang. Ho! Ah! Hai! Hai! Ngopo? Candyak sirahmu lakon bongko legane atiku kowe ora kena le. Ayo rene legane atiku. Maten lho. Hai! Gilani alas kaya ngopo gilani piye? Nek wis kaya ngene kok gilani apa? Aduh, maaf piye wis kebacut kaya ngene kok maaf ya nggemu ki. Aduh kapok aku. Aduh. Alah yang Oh. Waduh, panah tumbak pirang-pirang. Wah, cilaka ora kena. Selamat. Ora kena. Selamat. Ora kena. Selamat. Go mlayu bae. Bah. Selamat. Gusti Allah nyuwun selamat. Oh. Ora apa-apa. Selamat. Rekom. Selamat. Iya. Samana pamoring sukma sinukma ya winah ya ing ngasep isine pentalenging kalabu
pambukaning warana terlen saking Kurawa ngamuk punggung tenan to, Gong. Ambyak awur-awur to. Senengane mbabu yuta. Lah iya kuwi ora nyono ya, Truk. Lah iya. Nek ngene iki aku eling karo sumpahe ndara-ndaramu anak-anak Pandhawa. Sumpahe piye, Mas? Petruk, nek nganti kowe ning lelakon apa-apa mbatina jenengku wae, ping 3 nyebuta jenengku ping 3 mesti aku bakal tekan ning pengarepanmu. Ning nyatane janji-janji tinggal janji. Ndara Gatotkaca sing tak celuk, sing tak batin kok ora teko-teko ki jane karepe iki piye, ngono. Kaya ngono kok sing jam ngelingono. Dhisik ngomong Gatotkaca ya aku le ngomong. Dirikane sing ngomong aku dipasrahke karo bapakne ning aku. Tinggal minggat. Lah kok kaya ngono, sumpahe iki ndi bukti nyatane iki nang endi? Lah ya mulane kuwi. Upama ketemu karo sing jenenge Gatotkaca wis pres ngono kok aku mesti. Aku wis pres ngono kok. Ha iya. Mangkel aku. Wong kok senengane kok janji-janji tinggal janji. Ora tatanan, ora tatanan. Anak Werkudara ora tatanan. Gong, Gong, Wingi ngomong. Halah, halah. Alah bagus dhewe. Alah kantang balang pucuk. Alah kantang balang bubu. Anakku sing bagus dhewe. Anak menyang. Kuwi ngopo? Kowe mau ngrasani aku. Kula mboten ngrasani. Alah iki cangkem piro. Matane nak. Kowe kok mesti sedina kowe mesti gawe masalah ngono kan. Nusone minggat kok. Golek juragan anyar. Awanmu neng kene. Iku pengiram-iram. Niki mau keng pundi, Gus? Kong omah. Lah kok dugi mriki? Aku dikongkon dening Bapak Werkudara kon ngawat-awati marang kowe, prato ning papan kene. Nah, tenane. Iya, piyambakan dhewe, wantun wani. Kowe mungsuh karo sapa? Mungsuh kalian Kurawa. Kok nganti temu Kurawa? Teng Darawati niku sami-sami ajeng mboyong dhateng Prabu Kresna. Lah kok Kurawa niku ngamuk kalih kula. Kowe wani karo Kurawa. Wau. Saiki nggih mboten mantun. Lah tujune enten sampeyan bagus e. Tenan nendel sampeyan niku. Aku ngrumangsani jelikanku dhisik sing ngomong kowe. Lah nggih. Kudu ngrumangsani niku. Estu. Kula gendong tembuti-pundi nek saiki sampeyan iso ngarang Lestari terus wani karo kula. Oh, tenan. Dosa sampeyan. Dosa sampeyan. Ya dul aku ngerti. Ha nggih lah. Senengane ngono kuwi ya. Kowe ora wani. Saniki mboten wani tanding kalih Kurawa. Niki upama Gus, upama Kurawa niku cacahe sampe wonten 9.000 sampean wani napa mboten? Aja to 9.000. 10.000 aku wani. Alah toble. Aku salah apa karo kowe to, Mas? Kok senengane ngono kuwi lho. Nek ora kena, ora pengen kena halat 12 kowe minggat aja ning dodok nang kono. Senengane kok. Niki upami, Gus. Upami Kurawa niku cacahe 15.000 sampean mantun. Aja 15.000, 17.000 aku wani. Alah toble. Delik nang kene kok meso dialah 12 iki. Salahku ki jane iki apa to, Le? Niku upami, Gus. Upama piye? Upami cacahipun Kurawa 20.000. Aja to 20.000, 30.000 aku mesti wani. Astu niku. Tenan. Ana itu. Niku upami, Gus. Upama piye, Bagong? Kurawa cacahe 40.000 sampean wani. Aja 40.000, 50.000 aku mesti ya wani. Halah toblas. Mangkel aku.
Mbok ora ngono kuwi to, Mas. Alah mulemu madangmu kokean kok kowe. Lawu semene. Kowe ngono angger ora ngantuk malah pengumuman. Aku kok ora ngantuki ngopo to? Ayo. Pun kula pasrah jenengan, mangsingkirke Kurawa dinten iki. Rikata sangkan ngatoni marsa matang ngarep suta. Gatot Kaca. Wis nganti melu-melu celing keboloten kebolatengen. Ayo, tandhe ana Suratayu legane atiku paran. Out widya. Ya. Ho. Wah. Ho. Mati kowe. Oh. Ya. Samar pamoring sukma sinukma ya winahya ing sepi pambukaning marana tarlen saking Paman Sengguni ampun ngantos dipun lajengaken nggenipun Bandawalapati. Kersanipun kados pundi sinuwun panjenengan kedah adil sinuwun? Inggih Paman. Kula badhe nindakaken dhateng kawicaksanan. Paman Sengguni nuwun sewu.
Kelampahan panjenengan boyongi kalian kula namung kemawon kula nyuwun bebana. Nyuwun bebana wujudipun wahyu ingkang nama Wahyu Sri Cemani. Sok sinten ingkang saged ngaturaken Wahyu Sri Cemani menika kala wau. Kula sagah dipun boyo wonten nagari Ngastina mekaten sinuwun inggih paman. Inggih mangke badhe kula aturaken kalian Kakang Durna. Parang kula nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu inggih sembah kula nganggo wilujengipun paman sekuni. Tinon arasa mapak ngareka suta ong tekapira Kresna Parta manahir muji sakti nira ong ing Wa Prabu kapejana kula menika ndherek Panakawan menika kula panjenenganipun dados utusanipun punden kula ing Ngamarta. Menawi ngrika langgan mangke tan saged budidaya mbengi dumateng paduka aluwung kula pejah kemawon wa. Gatotkaca. Ing atase jeneng sira ki mau satriya dadaran Tinjomaya ning kena ngapa landhep dengkul pamikirmu. Nggih. Perkara iki mau kowe njujuga ning kasatriyaning Madukara. Mbok menawa wae matur kelawan pamanmu wis tanggap sasmita mungguh apa kang dadi karepe Nata Ndrawati. Mekaten. Iya. Mekaten kula nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu. Iya, duga-duga digo ngati-ati Joko Slali ya Ngger Arya Kaca Negara. Kakang Durna piye? Sinuwuning Ndrawati nyuwun bebana Kakang. Bebana piye? Apa sing kudu tak aturake? Kelakon para sata Kurawa dina iki mboyongi marang Sinuwun Ndrawati ning kudu ngaturake wahyu ingkang arane Wahyu Sri Cemani. Oh ngono. Iya. Monggo Wahyu Sri Cemani iki mau dumunung ning madyaning kahyangan ning alang-alang kumitir mula dina iki, Dik. Kurawa kon bali kabeh. Dicune aja nganti bali luwih dhisik ning Praja Ngastina. Merga aku bakal ngraga sukma mengkono Kakang. Ngraga sukma ning papan kene. Tungganana badalipun Kakang, tungganana wadakipun Kakang. Aja nganti ana wong nyangah-nyunyah karo welagaku. Iya ya Kakang penemban wis. Dina iki kaliya Basuki sing ati-ati pun Kakang Raga Sukma munggah ning kayangan di.
Kloron katyuping ha